Ayo ger. Ya. Was. Oke, untuk yang nomor 2 ini tadi ada Oki. Selanjutnya ada Dakoro. Ayo. Setelah untuk Tiro menyusul selanjutnya mana gilirane yo. Wah, Ayo. kilo. Iya tapi. Kilo. Mbak Modin ini tunggul. Weh, kilo. Ayo Mbak Modin. Kilo bocah. Ayo. Ya. Ayo. Welekan ora. Nek maju mundur. Ayo iso mundur barang jarane. Ayo cuyu. Was. Iya. Dikepelake turang gojeki. Iki lho bocahe. Ayo Met, goyangan Met. Bersama Wahyu Turangga Muda. Ayo majuin malah kan sing hati-hati yo kere. Awas Met. Ayo. Sing fokus to. Yo. Lah. Walik Met. Was. Iya. Jas. Fokus kadang ngarep kok jiat. Ayo. Suwe ora jamu godhong telo. Suwe ra
ketemu pisan gawe gelo suwe ora jamu godhong kates suwe ra ketemu pisan sampeyan alon-alon yo mit yo awas mit ana bapak arek-arek Yo. la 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 masuk alon-alon watone bisa kelakon ya mit bisa kelakon Kang Agus ngono Yo. Ayo mit sing siap siaga mit ayo lo bekti aku suwe ora ketemu Sri Rampung ger mapanmu ono Polamu lo met ayo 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 Turangga Muda. Ayo met, goyangane met. Paribasane balong pakai
nongkolat saupama luwe becik kuyup rukun amung rasa anglia sesenggaan balung pakel alok-alok ngesik. Yuk kita goyang lagi bro. Buru-buru, buru-buru. Wahyu Duro Pemuda. Sajose. Iya, Jah. Janji tresno disekseni lintang-lintang ning tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada wayah wengi nambahi kekasing ati kang nandang asmara dawa manis kang kanthi
beraksi met, beraksi met. Ayo. Nah, awas, awas. Hop, hop. Pamit. Lah kok enek konvoy barang. Gung. Sing apik ngono lho joget. Kowe enek kon napot, suara kenapot ngono. Lah apa? Suarane tawon ndas. Pak Dakoro ngene iki yo ndak iso marai sik. Marai piye wis tak contoni apik malah kaya cempe tas manang sikile ngene. Iki meng kadang mburi ngene aja. Lah kok malah ngene kaya cempe. Ah, ya ngono. Kemeng ki swara ngung kemeng ki variasi ngono ki. Ya, ayo Cok, Mas Cok. Tak omongi tenanan. Piye? Malah kaya ngono. Ya, piye Mas? Juga sing tenanan. Wonge gelem nyekel mik. Joget tenanan piye? Ayo, sing tenanan met, sing tenanan. Fokus. Ayo. Wow. Nah. Yeah. Yeah. Nah. Was. Nah. Yeah. Nah. Mas. Jaranane urung bar. Kok wayah mlebu iki. Ora. Makane to melu latihan. Genah noro. Ora mangkane lek latihan ki teko. Kuwi lek biasane. Iki mung ra biasa kowe. Perang tenanan. Tenanan. Terus itu. Sik, kowe milih sik musuhmu ndi? Musuhmu ndi? Lah. Iki sing joget ning kene iki lho Pak E. sapa? Pak E bingung golek pedah kok. Penak. Iki kaku sampean karo sapa? Iki Pak Joaris karo Joemon. Sembarang aku sapa wani kok. Wong papat mburi iki wani aku. Perang. Karo kowe. Karo kowe. Ora ya terus ya Mas perangan ya. Os! Wah, ayo met. Fokus met. Ayo. Oke, unjuk gigi oke. Wes. Pas. Toh. Oh. Ayo. No. Ayo. Weh. Nah. No. Ayo. Nah. Ngono. Nah. Wes. Ayo. Loh. Nah, kita. Was, ayo. Ayo. Nah, awas. Lo. Nah. Ayo maju. Pas.
sik. Ya tak kayak mik. Aku ra tuku es kok mau wae. Ya ora ngono masa ben ampre banter lambemu ki ben ra ki Piye? ben ora kesel. Kesel yo pijet no. Maksudnya ben ora kejulinu. Kejuline tukane jamu. Ben lambemu anu ben apa ya lek anu ora memprengen. Tukane salep. Oh, raimu ndak salam. Anu apa neh lek anu ya iki ya. Pokok ben ampre awakmu ki ndak mengeluarkan tenaga banyak kan enek iki. Walah, ben aku ndak Ben natap. malah kecedeken. Ben aku ndak mengeluarkan tenaga banyak. Ah. Oke. Yo. Mas. Hai. Yo. Cok. Tok kowe iki nyapo turu? Lah jerekmu ben tidak mengeluarkan tenaga banyak. Maksud iki miki ben sampean suarane ben. Omong lek kowe omong. Lah aku kabeh boleh ngomong. Kowe iki omong jebanter-banter maksud iki ning miki lho ben penak. Lho, ora enek suarane. Lho, ora ngono maksudku, Jok. Amin. Ora ngono kowe iki omong mesti omong kalem-kalem ngene kan suarane kan ketara ora usah dadak Jelas, bengok-bengok. jelas. Sesuk megane jagani mahmu enek wong kuwi koit. Koit. Omong ngono. Sesuk mesti renek wong koit. Lah apa? Modine bangkong. Walah. Dane yo. Dane lho, mau dine bangkong. Carane kene. Yo perangan dhisik ning kene sik lagi sesuk. Nah, ayo. Memang perangan apa? Prajurit berkuda. Ya prajurit berkuda. Pikir, ade prajurit tangan kosong. Wah! Tangan kosong iki tangan anu tanpa senjata. Ora, Tanpa jaran nggo pecet ora. ora. Lah apa tangan kosong? Iki kok genah mulih ra gawa apa-apa. Loh, lah kok ora nggo apa-apa piye to, Mit? Lah wis lunas. Lah cacah ki nasibe? Ya wis tak entekne tak utange dhisik. Waduh. Ya iki, Mi. Nah, melu sapa ngene Lah malu sapa aku? Malu sapa? Opo? Loh, Lah kok kabar ya? iki anakku melu nganti turu ki lho ning kene gitu susu sesok kok. Piye? Mosok belas Ya tuku apa? susu. Carane no. Apa? Anakmu bar iki medhun tekeken ben ra nukone. Wong lek gawe ki angel-angel kok. Ngetokne kangelan kok. Lah yo Kowe iki ya. perangan. Yo. Berarti kayak ketoprakan jo ya. Pelandaan kene iki nggone wong toprak. Sapa ae? Alah kene iki kulon kene Swargi ki aku yo wis kenal apik. Sapa jo? Alah, wis to kene iki ketoprak. Lah sapa? Wis wis to. Kulon perapatan. Sapa? Kulon perapatan. Perapatan endi? Kono lho perapatan Cuwiri. Yo aduh man. Perapatan kene iki lho. Kene iki gen ketoprak. Gen ketoprak. Aku tau roh kolek kae macak. Dadi apa kae? Wah, kolek kae macak dadi apa kae? Joko Kendil. Kae. Lah mlaku ngene, idik-idik. Sing dipupuri ra malah putih malah klawu kae ya. Bos. What? Oh. Yo kae dialog ngono lho kae. Weh, kowe ra ning ndi? Hoi. Hoi. Hek. Siap. Sing galak ngono iki to. Kowe lek hek. Sauramu kok ngono? Ila dalah. Ngono. Oh. Sing Urung gagah. apa-apa kok malah. Urung apa-apa. Sik ta. Sopo kowe? Ngono. Ah. Apa men? Lah. Dhisik dhewe apa? Prajurit saka ngendi kowe? Hai. Prajurit saka ngendi kowe?
kene. Iki. Kene. Prajurit kok ngendi kowe? Saka Bantarangin. Bantar angin kono. Kono kok ngendi? Heh? Kok ngendi? Aku tunggu Sari. Lah. Iki perang. Mas. Raja. Bawa, Mas. Tau melu ketoprak apa ora? Apa tumun lek teko ngendi? Tunggu Sari. Ya lek bako sempol tunggu Sari ngono genah. Aku tunggu Sari. Ora ngono maksud iki prajurit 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 Bantarangin. Bantarangin kowe umpama awakmu prajurit di Mojopahit. Ngono. Ha. Aja haha sik. Dudohne sik. Mojo. Sari. Lah. Pahit. Mojopahit. Ha. Kowe arep nyapo? Aku neng kene nyapa to ro aku. Loh. Iki ape perang? Kowe arep ngrebut sapa iki andekan ki sapa putri sapa? Aku arep ngrebut si Klenting Abang. Ora apa-apa. Eh. Kenapa kayak? Oh, kayak angin. Napa, Pak? Efek angin. Oh, gas. Sone, Pak. Gasing ngobos. Oh, nggih. Ngatos-ngatos nggih adik-adik sing ning dhuwur son hati-hati. Engko jagani bahaya lek sone enek trouble, engko terus iso jatuh. Hati-hati turun saja. Iki ternyata backsound. Oh, backsound. Tok-tok iki adewe mumbul ning langit. Kayangan. Jadi kowe mengerti ora? Ngambah dirgantara. Nah, aku ngambah karo iki. Nah. Makses kono mengerti ora kowe? Kowe ngerti ora? Nyapo. Kenapa te? Anu apa kuwi jenenge pesawat? Lah. Apa ini? Rojo kok numpak pesawat ini? Hei! Oleh apa ora? Kowe arep nyapo? Aku jaluk sing klentingku Abah. Ora apa-apa, sing penting sing macan aja kok gawa. Lah nyapa? Galak. Sing abang oleh tak go mulih. Ora apa-apa, gawa neng. Oke, ayo. Sik. Ora ngono lho, Tir. Piye? Gitu, Pak. Ben ampre perang ki aja oleh kok malah gawanen. Lah kaya sak semen kon gawa. Dadi topong umpama karep nggih. Ku arep nyapo? Aku arep gawa si Klenting Abang. Ora iso. Langkai dulu mayat saya. Elah dalah sugih kendel Bondowani kowe iso boyong Dewi sapa jenenge iki Mang? Sampe iso boyong Klenting Abang. Kelakon pedhot nyawamu Maju ora gentar. Anggere pun kula. Aja mlayu kowe. Iya. Kowe ora iso. Yen kowe aja endo lek kowe tak serang ya. Oke. Maju. Aja mlayu kowe. Wes. Aja mlayu kowe. Ais. Piye? Sik, Mas. Nyapon neh to. Nene, caloro nene. Kowe arep njaluk Klenting Abang. Oleh ora? Ora oleh. Wis. PN aku ndak melu-melu kok. Lah nyapa? Lah nyapa kowe iki? Kowe iki tak contoni kae mengki perangmu ngono kuwi. Contoh. Wong mek tok-tok anak kuwi meng lho. Kuwi tok-tok maneh. Cudang kamu. Oh. Dadang. Ngono efek. Efek kuwi mengi. Oh iya no slow motion. Slow motion. Umpama gayane ngene iki. Ngono. Kuwi efeke apik, apik. Efek Kuwi pas momen ning TV ngene Indosiar iki mau. iso gayamu kaya tuwenanan, Jo. Apik. Kaya tenanan, yo. Jajal. Iso ngono kaya kuwi lho, film-film anu kala Jackie Chan. Tenan yo, tenanan. Apik tapi. Apik tenan. Apik. Tenan yo. Tenanan. Iya. As. Apik tenan, Jo. Gitarane. Apik. Apik Jaya. Apik. Apik ya. Engko ngawakmu ngono ya, Jaya. Anu, pisan kas sing kene karo sing dodo. Lah nyapa? Dadi mulih takon visum aku kok langsung. Pisan
Gendong ngono lho. Ora ngono, Cok. Yo aja nesu. Ya perang aja, perang aja. Perangan. Dudono. Sauto wae kok ya. Ayo. Sing apik. Kayak contone ngene iki tak contoni dirut. Das. Ucul timbangi Joni. Selawe ewe kuwi. Hai. Hos. Ya. Hot. Hos. Hai. Hai. Loh. Kok malah bodoh ngene. Sitoke nendang kok malah padha ngene. Kayak cethukan bodoh ae. Hai. Ya. Hai. Wah, tepuk tangan. Mati kowe. Nyapa? Duh. Yai. Prajurit. Enten apa prajurit? Aja nangis to tir wong yo. Ayo. Latihan ki latihan. Gila. Wedanu kuwi ya. Tak anune bar ki. Yo malah kowe dijotos tir. Ora. Etok-etok mekan. Kowe etok-etok apane? Ono ada bocah kelaran-laran kaya ngene iki. Ora kena. Aku mek etok-etok ngene lho. Ora carane kaya ngono iki anakku. Ora kena. Ora kena apane? Sing ora apane le? Kaya ngene iki. Nyatu bocah nuwakale ram. Ora kena. Ora kena apane? Apane? Digapane le? Tonyo. Wero. Ro aku tonyo tenan kok. Wero, Mas. Ro emang. Wero, Mas. Nyatu bocah ra aturan. Kowe ki nangis gua. Ora kena. Ora kena apane? Ibu. Sak Bu. Bu. Kayak ayah. Bu, ibu, emi, Bu. Malah kok somi, Bu. Lah aku ngelah. Sapa yang mama ibumu sapa? Kuwi ibuku. Kon rene lek wani. Bu, nene yo, Bu, nene yo. Sing ndi to ibu? Iki lho ibuku. Walah. Yo lagi pas, Met. Bu, nene yo. Apa le, sapa le? Tak mone ibuku. Ayo soal aja tak tintang. Mone ibuku. Bu. Nyapa aja? Sik to. Nyapa aja? Aku mek samar. Nyapa? Aku mek samar lek natap. Natap apa aja? Natap apa? Lah kuwi natap potensio bro mak gadul. Ngono lho. Piye? Apa? Oh iya, Bu kuwi lho Bu, ora tak kapan-kapane jereke tak anu. Piye nek apa? Kuwi lho ora tak kapan-kapane jereke tak anu kan lho. Lah kowe mau lek dolanan piye caramu lho kok iso anake wong iso mbok kaya ngono ki Pak lho. Ngene ora kena. Heeh. Terus iki mosok jereke tak anu. Lho. Sik to, he. Ora, mboke iki mau sing ndi, mboke. Kowe caramu piye lek ngopeni anakmu kok kaya ngono kuwi? Godhak apa ora kowe ngopeni? Ngopeni anakmu iki bapake apa mboke? Kalau mboke. Lah iya. He. Lah kae mboke barang ditane. He. Dadi bapak ya aja kaya ngono. Kuwi bagus, kuwi elek-elek kuwi kaya anakku. Kuwi ki elek-elek kaya ngono ki anakku. Rungokno kowe. Rene Bu. Rene Bu. Iki lho. Rene. Wah, anu, Bu, layak. Kono kuwi gampang acting. Mboke tibokno turunan macan tutul. Lah kok kaya ngono. Iki lho, Mbok, iki lho. Ibu ditanya. Nyapa? Fotonya mangku. Loh, ora, aku ora napa-napa lho, Bu. Aku ora jejeg tenanan lho. Ora percaya tak omongne mbakku. Mbak iki lho, Mbak. Kak iki lho, Kak, delok Kak. Kowe kok
nggawa dulur pirang-pirang menton ning kene, Cok. Aku sengaja tanggapan ning kene iki ngomah ra tak kon adang mangan ning kene nyata. Jadi kabeh tak go. Kabeh tak gowo. Kak, kuwi lho Kak, ku lho Kak. Sampeyan mah ngero yo Kak yo. Heh? Ndak ro. Sampeyan ndak ro tenan. Iki lho ra roh, kabeh kancaku roh yo cah yo. Wis iso ora iso kowe ning kene. Kene didu cah loro. Nyapa? Didu nek cah loro. Didu apa? Gelut. Alah, lek gelut barang sorry. Wis genah. Genah Genah kalah. Lek didu kepinteran, keterampilan, kreativitas, unjuk gigi merongos dhek. Oh iya atune. Iso apa? Suara le. Ayo, jajal. Mas Ipan. A minor, Cok. F. Oh, F. Biasanya A minor. Ning dinggan wi. Kak, rene Kak, dilut Kak, kene Kak. Iki pinarane apa? Ibu, duduk dulu Ibu. Wes ojo, Ibu ben di situ, Ibu di situ. Kita celukne. Wah, alah iki lek kuwi. Duduk. F. Biasanya kuwi. F, teko F. Sakmene ya Mas ya. F ya. Napa lagune napa Bu? Napa lagune napa? Ya. Apa, Cok? Lagune apa? Anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan iki lho. Piro Mas? F yo Mas yo. Ayangan. Walah. Ni. Pasno. Heh? Ni. Eh, Terus no. Nina bobo, oh Nina bobo. Kalau tidak bobo, sirahmu tak gepok. wis sirahmu tak gepon. Lah kene dililing malah. Kayak wong kerminen nih. Oh iya kaya iso keroken tenan ngono ya. Kene lho nih. Duh, ngono lho, Cok. Sepiro-sepiro. Sang mustikaning asmara sun kayung-yung ning hatino ing jawata ngelilanono bakal tak buntut Sakmene ya. Iya. Oke. Ayo, sarang-sarang warga desa Pelandaan nyanyi sarang-sarang band gayeng. Ayo, campur sarine apa Mas iki jenenge? Syukur Muni. Oke. Dane oleh syukur muni. Melontang. Wacolipan iso. Ayo, ayang-ayang sarang-sarang Mas Petre, Mas Ipan dan kawan-kawan. Mas Ayang-ayang Ipan. sidane. Mang kaya bujane sing baru ayang-ayang. Ngaleh yo. Mang ali iki lho. Hati-hati. Ojo rono. Nyapa, Cok? Awas Mbak Nis awas. Nyapa, Cok? Iki lho, diuyui kidang kok. Oh iya, mburi nek kidang. Enek kidang. Sapa ki sing maju? Awakmu? Kabeh no. Monggo. Kalau artis no. Iya no. Oh, Ayo artis. semuanya ayo Mbak ini, Mbak Nur. Iya no, dhewe. Ayo Pak Petre, drum. Basoka Pro Audio. Kacalo ojo sengere
kasih banyak ayang-ayangku semuanya. Terima kasih warga Tepuk tangan masyarakat semuanya. Desa Pelandaan. Pelandaan. Matur sembah nuwun Bu Ari, keluarga besar Bu Ari, mugi-mugi rezekine lancar, pinaringan sehat selalu. Amin. Paringi rezeki berkah ingkang barokah. Amin. Penonton sing hadir nek kene tak dongakne sehat wal afiat Amin. kabeh. Rezekine kathah. Amin. Turah-turah tur barokah. Ora lali dulur-dulurku YouTuber Bolo Ngopi. Gua tak dongakne sehat kabeh. Amin. Terima kasih Bolo Ngopi. Sone Basoka Audio tak dongakne laris lancar. Jaranane barang, Jo. Ya, jaranane yo ngono. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten klentang Klentang-klentangipun. kula Gojek. Nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.